Becek lo ya. Becek lo ya. Ora nggo amplop nggo tisu ora apa-apa. Aku. Iya. Awas kereta saja. Tamu undangan saking Surabaya dugi. Tak kemen-kemen muka sepur. Kowah-kowah warna ngeteti es bodang kontes kenari para priya roto ado aturi enggal-enggal jemeneng anggenipun pangombyo kinanganten kekalih tumuju wonten ing papan pagelaran agung. Sanggup aku Mbak Yu. Lali kok piye? Lah gantian ngono kok. Sasarengan Kudu Jaya Sopo Nyono Vesya Pro Audio Matur Vesya
Saya ambekan sing ora sak susu. Es podeng iki diupengne. Becek gak ku? Gak Mas. Oh gak ya wis padha. Gak gue amplop ya? Tisu ora apa-apa. Oh ngono. Tisu. Pokoknya gambare mawar lho tisune. Lho, Tisu gambare mawar susah wong wedok. Weh. Gak kroso ya. Wes daro aku cah cilik iki. Apal ganden kan. Ya. Cah cilik lho iki. Ngomongne apa to? Gak kroso men jekekang tok. Wis bar ayo terus. Maneno. Iki cah cilik jane ngomongne apa to Mas? Sopo cah cilik? Aku. Ah cilik gayane manak ngono.